wa bi barakatihi fid dharain. Amin. Kemarin masalah satr ya. Wa Abu Ja'far ya. Wa kataba lan tulis surat Abu Ja'far, sapa Abu Ja'far, ila Syahin ibni Syuja'in al-Kirmani. Syah Kirman. Ono. Ruben dina iki pasangane klop. Yang satu pikiran kotor, yang satu kelakuan. Jadi rasane jujur enak lho rasane sawangane. Live peteng ya. Waduh, ini sesuai dengan anu ya, aura. Pikiran kotor, kelakuan kotor jadi. Ayo bola juara kan masih full ya. Wa kataba lana surat Abu Ja'far sapa Abu Ja'far ila Syah ibn Syuja'in al-Kirmani. Inni nadhartu. Ini isine surat ini sak temene ingsun. Nadhartu wis ngerti sapa ingsun. Wis ngerti, wis muhasabah. Fi nafsi ing dalem awak ingsun. Ini setuwene ingsun nadhartu iku wis ngerti sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak ingsun wa amali lan amal ingsun. Wa amali lan amal ingsun wa taqsiri. Taqsir itu sembrono ya. Sembrono itu mengurangi amal itu. Jadi sing asline petang rakaat jadi telung rakaat. Ya meringkas maksudnya ini lebih ke taksir. Taksir itu maksudnya mengurangi hak-hak dan kewajiban dari sholat dan ibadah yang kita lakukan gitu loh. Wa taksiri lan ngurangi ibadah ingsun, mana? Ngurangi ibadah ingsun. Ngurangi ibadah ingsun fa ayistu mongko putus asa sapa ingsun. Fa ayistu mongko putus asa sapa ingsun anha saking nafsi wa amali wa taqsiri. Anha saking nafsi wa amali wa taqsiri. Suratnya cekak. Jadi ada Abu Ja'far menulis surat kepada Syah ibn Syuja' al-Kirmani. Isinya surat adalah beliau mengatakan inni nadhartu fi nafsi wa amali wa taqsiri fa ayistu anha. Saya itu sudah melihat secara perinci, nadhar, melihat secara detail, bermuhasabah, introspeksi diriku sendiri, melihat awakku, melihat ngamalku, melihat taksir, yaitu korupsi dalam hal ibadah. Paham ya? Kebiasaane maca ketika ruku maca tasbih ping 3 iki maca tasbih ping pisan. Utawa taksir malah bener-bener ora nglakoni blas, bisa jadi seperti itu. Itu taksir. Yo melakukan tapi ora penuh ngono lho, melakukan kewajiban tapi tidak sempurna. Maka dari itu fa'aistu anha, maka aku jadi putus asa. Kira-kira aku jadi piye? Nek model koyo ngono iku awakku elek, amalku ora akeh, ijek dikorupsi sisan ngono lho. Salat sing sempurna kan ya salat kamilatas syurut wal arkan, syarat-syaratnya lengkap, rukun-rukunnya lengkap. Boleh jadi syarat lengkap, rukun lengkap, sunnahnya tidak ada. Nah, itu sudah termasuk taksir. Taksir itu ketika meninggalkan sunnah-sunnah. Padahal taksir apa sunnah-sunnah itu butuh kanggo nambeli sing wajib-wajib yang ketinggalan. Kok di pas-pas temenanan, bahkan bisa jadi kurang dari situ. Itu kan bahaya. Ketika dia melihat seperti itu, fa'aistu anha, maka aku jadi pesimis. Gak yakin ya aku iki dadi wong apik apa dadi ahli swarga apa ahli neraka ngono lah. Maka dijawab, fakataba ilaihi, fakataba mongko nulis sapa Syah ibn Syuja'. Fakataba mongko nulis ya anu fa'ile keri. Fakataba mongko nulis surat ilaihi marang Abu Ja'far Syah sapa Syah ibn Syuja' al-Kirmani. Syah sapa Syah ibn Syuja' al-Kirmani. Tulisane surat ini, ja'alta wis dadekake sapa sira. Ja'alta wis dadekake sapa sira kitabaka ing suratmu. Iki ora maratun macane. Mir'atan ing kaca, ora maratun ora. Mir'atan ing kaca liqalbi kanggo atiku. Ja'alta musdadake sapa sira kitabaka ing suratmu mir'atan ing dadi kaca li qalbi kanggo atiku. Ini yang anonane wis bener iki. Falau khalasa, mongko lamun bersih suci. Falau khalasa, mongko lamun bersih suci ya'si apa putus asaku. Apa putus asaku min nafsi saking awakku. Falau khalasa, mongko lamun bersih ya'si apa putus asaku min nafsi saking awakku, la sofa mongko yekti suci tulus, ngono maksudnya. La sofa mongko yekti tulus rojai apa harapanku, arep-arepku. La sofa mongko dadi suci rojai apa harapanku fi rabbi ing Pangeran ingsun, fi rabbi ing Pangeran ingsun. Walau sofa lan lamun suci rojai apa harapanku. Ini diwarai, kita ini diajari tentang bagaimana mengimplementasikan, menerapkan yang namanya khauf dan roja. Mana dulu gitu loh. Walau sofa mongko lamun suci rojai apa harapanku fi rabbi ing dalam Pangeran ingsun, la sofa mongko dadi suci bersih tulus padha. La sofa mongko dadi tulus khaufi apa rasa wediku min rabbi saking Pangeran ingsun. Terus walau sofa mongko lamun lan lamun tulus khaufi apa sun lamun suci, walau sofa lan lamun suci utawa tulus khaufi apa rasa wedi ingsun min rabbi saking Pangeran ingsun, la ayistu mongko dadi putus asa sapa ingsun, la ayistu mongko dadi putus asa sapa ingsun min nafsi saking awak ingsun. Nah, terus walau ayistu udah bener ya. Walau ayistu lan namun putus asa sapa ingsun. Walau ayistu lan namun putus asa sapa ingsun min nafsi saking awak dhewe ingsun. Min nafsi saking awak dhewe ingsun la dzakartu mongko da dzikir akar. Jul BCL. Nah, itu sih bukan karena pikiran kotor ya. Karena terlalu lugu. Jadi syaratnya wali itu jadi lugus ya. Ya syaratnya wali. Syaratnya wali itu lugu. Pertahankan keluguanmu. Itu nek bahasa alusnya lugu, tapi bahasa kasarnya bekok. Sifat mahmudah, lugu itu sifat mahmudah, sifat yang bagus, tapi terlihat konyol itu loh bagi orang yang nakal-nakal seperti kita. Pekok kowe. La dzakartu mongko bakal zikir eling sapa ingsun. La dzakartu mongko bakal eling sapa ingsun. Eling ing sapa Rabbi ing Gusti Pangeranku. Rabbi ing Pangeranku azza wa jalla. Jadi Gusti Allah azza wa jalla. Walau dzakartu rabbi, walau dzakartu lan namun eling zikir sapa ingsun. Walau dzakartu lan namun zikir sapa ingsun rabbi ing Pangeran ingsun azza wa jalla. La dzakaroni mongko bakal nyebut utawa eling. La dzakara mongko bakal eling ni ing ingsun. La dzakara mongko bakal eling ni ing ingsun rabbi sapa Pangeran ingsun azza wa jalla. Walau dzakara lan lamun eling sapa Rabb, walau dzakara lan lamun eling ni ing ingsun. Ki lawane wakepel. Walau dzakara lan lamun eling ni ing ingsun Rabbi sapa Pangeran ingsun azza wa jalla, lana jautu mongko bakal selamet sapa ingsun. Lana jautu mongko bakal selamat sapa ingsun mingkul lima khufin saking sekabehane perkara kang medeni. Bacul medeni. Sangat. Dan karo Rijal medeni ndi? Kok iso medeni? Lah malah medeni wong loro iki asline. Jelas ya. Nek bahayanya dua orang itu kan paling perkara apa di dohir, karena ini kan batin ini. Amaliyahnya sudah. Ayo. Kan saya udah bilang ada setan ketok. Sana jauh mongko bakal selamat ingsun mingkul lima khufe saking sekabehane perkara kang medeni, kuwatirake, ila kulli mahbubin marang sekabehane perkara kang den senengi. Wassalam. Ila kulli mahbubin marang sekabehane perkara kang den senengi. Nah, jadi Abu Ja'far menulis surat tentang beliau introspeksi dirinya sendiri. Beliau menemukan dirinya itu nafsunya masih nafsu ammaratun bisu yang selalu mengajak kejelekan. Seperti kita ini, umur-umur sampai ini ammarah bisu. Nah, makanya nek ono termasuk dijanjekno Kanjeng Nabi yang dapat dzil, yang mendapatkan apa namanya, payungan aras itu ketika ana pemuda sing sregep ngibadah. Iki awake dhewe lak cetha yo ngibadah iya, maksiat los. Ya, bro. Makanya iki besok nek ngene aras yo dile separo-separo, bro. Separo separo putih, separo gosong saya ngono. Eh, tah iki gosong kabeh iki. Aduh. Ya Allah, tenang tenang gue itu. Jadi itu kan gitu, pemuda. Beliau melihat dirinya sendiri, kembali lagi Abu Ja'far melihat dirinya tidak bisa mengintrospeksi dirinya, tidak menemukan hal kebaikan. Kok amalku elek kabeh. Akhirnya saya putus asa. Muncul rasa putus asa itu harus itu wajar. Jadi pesimis gitu loh. Kayak sampai nek ujian ini loh. Ana soal 10 jawab 1, 9 ngawur. Alah sih ngono putus asa sama. Isi mbok bijine sakanane monggo kersa. Akhirnya seperti itu kan. Akhirnya menunggu siapa? Syafaat. Muncul rasa harapan itu, langsung muncul. Nah, ya tara. Ana pertanyaan 10 lo 1 tok iso jawab, 9 ora iso jawab, akhirnya muncul muga-muga gurune apikan ngeki siapa? Syafaat. Yo enggak? Yo enggak? Nah, sama. Ini seperti itu. Maka ketika Abu Ja'far mengeluhkan tentang beliau putus asa dengan dirinya sendiri, gak yakin, gak pede nek iso mlebu swarga, akhirnya dijawab sama Syekh Ibnu Syuja Al Kirmani. Kowe iki lho, kamu itu sudah menulis surat, isinya itu malah memberikan cerminan pada hatiku sendiri. Lho, kowe takon aku tapi kok malah koyo nasihati aku, asale ngono. Maka beliau meneruskan, kalau ketika aku di keadaanmu seperti itu, ketika muncul rasa apa namanya, rasa putus asaku seperti itu, kira-kira aku mlebu swarga ora? Falau khalasa ya'si. Jika memang keputusasaanku ini adalah apa namanya, suci, tulus, nah, putus asa dengan diri, putus asa yang tulus loh ya, bukan apa namanya, bukan apa namanya, modus ya. Aku wis kapok aku. Ngono ora ono. Nek kowe kan kapok sambel besok milih di neh. Ini ndak, memang benar-benar tulus. Kira-kira masih ada kesempatan apa ndak? Kira-kira saya dibimbing apa ndak, seperti itu. Ada keinginan untuk lebih baik. Jika memang putus asamu itu setelah muhasabah itu memang tulus, memang suci, la sofa roja'i fi rabbi. Maka rasa harapanku kepada Allah juga akan suci. Nah, tapi Gusti Allah kan apikan. Aku nakal-nakal ngene tapi jek apikan. Pintu tobat isih suwi. Ngomong durung apa namanya, matahari belum muncul dari barat. Nah, tapi tenang wae, insyaallah masih ada diterima sama Allah. Nah, ketika sudah suci rasa atau sudah tulus rasa harapanku kepada Allah itu tulus, maka la sofa khaufi min rabbi. Maka rasa takutku kepada Allah juga akan menjadi tulus. Bukan takut memang benar-benar takut kepada Allah, bukan karena wedi karena neraka nih, tapi memang benar-benar takut sama Allah. Itu namanya takwa. Jadi putus asa dulu, baru muncul rasa harapan. Setelah harapan muncul rasa takut. Kan kalau sudah dikasih harapan sama Allah kan kamu berjaga harapan ini kan? Ya kan? Ketika kamu dipercaya sama seseorang, wis kasarannya ngene lah. Ketika kamu mencintai seseorang wanita, terus wanita ini memberikan cintanya kepada kamu. Ya kan harapan enggak? Harapan enggak? Harapan ini kamu jaga apa enggak? Nah ya kan, makanya ojo aneh nek ana wong lanang wedi karo wong wedok, iku biasa karena dia menjaga harapan itu tersebut, menjaga cinta. La sofa khofi. Ya. Harapan apa, Bro? Harapan jadi wong lanang lah itu. Di harapan jaga betul itu. Menjaga bentuknya, doke aja ngasi hilang. Ya. Ya gak, gamane ngono, gamane ngono. Seperti halnya itu. Jadi kalau kita memang benar-benar putus asa dengan amal kita sendiri, akhirnya muncul rasa berharap kepada Allah. Ketika Allah memberi harapan, maka muncul rasa takut. Takut kalau harapan ini hilang. Kaya mau sing tak contohno. Ketika kamu cinta sama wanita, wanita ini memberi cintanya kepada kamu, maka kamu benar-benar menjaga cintanya dengan cara takut. Aku takut menyakiti dia, aku takut membuat dia marah dan segala macam. Makanya aja aneh wong lanang-lanang itu nek jadi bucin biasa wae. Karena dia takut kehilangan cinta, mendapatkan aja susah kok kehilangan gitu loh. Paham kan? Sama. La sofa khaufi min rabbi. Maka rasa takutku kepada Allah itu menjadi suci. Ketika walau sofa khaufi min rabbi, ketika rasa takutku kepada Tuhanku itu memang suci, la aistu min nafsi, maka aku takut atau putus asa pada diriku sendiri. Iki beda, urusan beda ya. Iki di sini mau urusan manusia, iki urusan Pangeran. Ketika memang saya merasa takut kepada Allah dengan tulus, tidak ada embel apa-apa, maka aku melihat diriku sendiri ini menjadi putus asa, pesimis. Ya Allah, iya tak delok-delok menika rak macam mlebu. Ora macam mlebu swarga. Akhirnya apa yang terjadi ketika sudah dalam keadaannya putus asa paling don-done? Minimal ora bakal misuh Gusti Allah kan nak bakal. Nek wong putus asa ora bakal misuh. Nek wong nesu misuh-misuh biasa. Wong putus asa enggak bakal misuh. Ya Allah, astagfirullah, aku awakku koyo ngene. Zikir la dzakartu rabbi. Ketika saya sudah putus asa, maka aku yang ingin hanya Allah toh. Wis piye? Gandulane balik Gusti Allah meneh. Sing tak eling ya Gusti Allah. Seperti saat sekarang ini orang-orang pada takut corona ya. Ya harapannya cuma Allah tok. Lah piye piye, ketimbalan ora, ketimbalan ora. Arep diayahi kaya apa ae. Wis nganggo masker, wis nganggo APD, wis nganggo pakaian astronot. Nek wayahe kena ya kena wae, kena wae. Akhirnya kalau seperti itu gimana? Ya wes isine dzikir, ya Allah tolong, tolong kan ngono ta. Akhirnya muncul di zikir. Makanya zikir itu kadang apa namanya? Musibah itu memang kadang Allah itu menginginkan musibah itu muncul, apa, kita bisa harus merasakannya. Malah Allah bisa tersenyum karena itu. Bahagia karena kita mendapatkan musibah. Nah, kata Allah kan ngono, Gusti sakake hamba itu dengan wis kena musibah, wis kere, ngeleh, kena corona sisan. Suntik-suntik sisan. Misale, misale, lah aku seneng re. Gusti Allah jawab ngono. Kok seneng? Nek rak ngono nek rak dikir ku. Nek rak ngono rak dikir ku makane. Nek akeh sambat mbek Gusti Allah lho. Senajan guya-guyu tetep sambat. Lho ya ngono. Lah kok kowe ngene duwe guyu, hati-hati, jangan-jangan itu istidraj dari Allah. Hati-hati, pikir, tetap eling. Balik lagi, ketika putus asanya sudah mentok, wis wedi dhewe tidak ada tempat kembali, yang dieling secara fitrah orang ketika sudah mentok itu secara fitrah tetap eling Gusti Allah. Ya, banyak kejadian orang-orang ateis, orang-orang yang tidak percaya sama Tuhan, ketika dia kepetet pun nek ora iso muni Allahu Akbar, biasanya oh my God ya. Oh my God, kok apa sering ada perjalanan, sebuah perjalanan di pesawat, sing sijine wong Islam, siji wong ateis, bener-bener gak Islam, gak pahamnya namanya konsep ketuhanan. Nah, ketika terjadi turbulensi yang goncangannya luar biasa, si siji dikir, tenang, tetep dikir, ya mati mati urip urusan Gusti Allah, dikir. Lah si siji secara fitrah muncul gembore iku iso muni apa, oh my God. Iku nek wong-wong sing kono-kono, nek wong kene watake iso iso assalamualaikum ya Allah. Se wis ora usah ado-ado numpak roller coaster ae sampean tak weruh wedok iku. Alah sing sing ora ora ya ampun kok. Pokoke saelinge dongane Allahumma barik lana fima razaqtana. Eh salah doa. Eh salah doa ini lah. Ana bocah wedok iku numpak roller coaster terus kan dhuwur, "Eh, salah doa, salah doa, salah doa." Beda di meneh ngono. "Allahumma barik lana" kok, "barik lana fima razaqtana." Eh, ya makane. Padha ketika sampean ketemu setan kepepet ngono iku elinge langsung Gusti, "Ya Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Setane rada ngalim sithik, aku meh diuntal ta aku. Aduh, iki malah medeni wong ya, wong tak medeni kok malah aku arep dipangan. Ya, paham ya? Kadang kita sudah sangat putus asa, paling ngedon iku muncul kedekatan kita kepada Allah dengan cara di zikir. Walau apa namanya? Walau dzakartu rabbi la dzakarani rabbi. Ketika aku sudah ingat sama Allah, maka Allah juga akan ingat kepada diriku, gitu loh. Kan hadisnya juga banyak dan diceritakan kalau kita mendekat kepada Allah sejengkal, maka Allah akan mendekati kita sehasta. Kemudian kalau kita mendekati Allah dengan cara berjalan pelan-pelan, Allah mendekati kita sebagaikan orang yang berlari, nah, gitu. Bahkan apa namanya, Allah itu dengan hambanya yang zikir itu lebih dekat daripada orang yang sedang memegang apa namanya, kendali kudanya. Kendali kuda kan yang ngarep ngene iki ya. Ngarep karo kuda ini kan cedak, cedak paling pirang senti gitu kan. Nggak sampai 30 senti. Itu Allah lebih dekat lagi. Ibaratnya ingatnya luar biasa pada kita. Walau dzakarani rabbi, kan ketika Allah sudah ingat pada diriku, lana jautu min kulli makhufin, maka aku akan selamat dari segala bentuk bahaya, segala bentuk hal-hal yang aku takutkan, ila kulli mahbubin, menuju semua hal yang dicintai. Makanya ojo heran ketika ono musibah atau apa, banyak ulama yang menganjurkan istighosah ya. Banyak ulama kayak saiki corona malah serentak sebelum maghrib itu apa? Ratibul Hajat. Nah, tujuannya ini supaya Allah ingat pada kita. Kalau kita ingat pada Allah dan diingat sama Allah, maka kita akan selamat. Dene takdir kena ora kenone, iku kabeh selamat. Hitungannya selamat walaupun mati karena misalnya karena corona ya. Walaupun mati karena corona, itu perginya dari kulli makhufin ila mahbubin. Dia meninggalkan ketakutan, meninggalkan dunia. Dunia ini penuh ketakutan dong. Ila mahbubin, kepada kenikmatan kubur, kenikmatan di swarga. Gitu aja. Iku wong Islam, tapi nek wong kafir ora dikir. Ah, tok malah ini kan gitu. Allah, astagfirullah barang, astagfirullah gaya deh. Nah, ini aku nak jadi pangeran ala suudon gitu. Iki ana modus ya. Jadi konsepnya kita kalau mau menerapkan rasa harap kita atau roja dan rasa khauf kita, rasa takut kepada Allah, munculkan rasa putus asa kita dulu. Delok awake dhewe, aja delok wong liya. Delok awake dhewe, muhasabah semua. Setelah itu, "Oh iya, aku pikiranku kotor, omonganku elek, saru-saru lah. Neraka, neraka." Ya misalnya ini contoh tak ya. Jel, jel. Apa sejenis misbah ya. Ini cuma contoh. Ini muhasabah, "Ya Allah, pikiranku elek, pikiranku kotor, manuk-manuk tok." Iki ibaratnya wong loro lagi muhasabah bareng-bareng. Akhirnya muncul rasa putus asa, kayak aku mlebu neraka luwih pantes daripada mlebu swarga. Akhirnya muncul, tapi Gusti Allah apian, Gusti Allah apian, Ghafurun Rahim. Ya wes, kita pakai sifat Ghafurun Rahimnya Allah. Kemudian tobat temenanan. Setelah tobat mendapatkan tobat dari Allah, dijaga betul. Muncul rasa takut. Setelah takut kemudian muncul rasa. Hah? Kumat iya. Iki sing normale lho. Nek iki nek kumas sih kenormalen ya. Iki sing normale ketika sudah muncul rasa takut, pengen menjaga kepercayaan tersebut, kemudian dia takut kehilangan kepercayaan, kehilangan harapan. Muncul rasa putus asa lagi, akhirnya di zikir, mudawamah zikir, istiqomah zikir, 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 zikir. Allah ingat pada dia, akhirnya dia mati dalam keadaan husnul khotimah, mlebu swarga. Iku skenario mu. Ah, skenario ini Gusti Allah ya wallahu a'lam. Di akhir ngamini skenario ini kan ngono. Urip maksiat mati nikmat husnul khotimah. Lha kok maksud? Semua itu ada konsekuensinya. Oke. Wa kataba rajulun. Tenang, hari ini nggak ada BCL hari ini. Ini masalah kuetok iki lho, perlu dikumbah. Loro iki. Iki sing masangno sapa iki mau loro iki? Mas Bule. Cocok bule nyen bule. Jadi anu bersaudara dari dunia sampai akhirat. Makanya besok nek ana sing ning neraka, siji ning swarga, ahli swarga tarik ning neraka. Gak setia kawan ngono. Wa kataba lan wis nulis surat rajulun sapa wong lanang. Wa kataba lan wis nulis surat rajulun sapa wong lanang ila akhin marang sedulur lagu keduwe rajul. Usika, usi, ora usi, usine Andika ora. Iki usika dudu singkatan dari Usi dan Andika. Usi. Berarti ta ora? Ya, malah susi. Asik. Bu Susi Aska piye iki? Payah payah. Janjane karo Mbak Iva ta atau Mbak Susi kuwi. Tapi kok kowe ora terima kowe nek karo Mbak Iva. Mas Salim. Salim lha opo. Yes. Usi paring wasiat sapa ingsun. Usi paring wasiat sapa ingsun ka ing seliramu. Usi paring wasiat sapa ingsun ka ing seliramu bitaqwallahi kelawan wedi marang Gusti Allah. Kenapa? Karena kudu takwa, fa innaha mongko setuhune takwa. Fa innaha mongko setuhune takwa akramu ma iku akram. Akramu ma iku sak mulya-mulyane barang. Berarti mengane jenenge akram percaya iku, mulya tapi bohong. JBL. Ya Allah. JBL. Tidak percaya. Mulya putune wali lho ngawur ae. Fa inna mongko setune takwa akramu ma iku sak mulya-mulyane barang. Ayo. Saya mumpung durung mulya disilakan dina. Asrarta kang asrori. Mulai mlaku wae besok kowe. Asrarta kang ngumpetake ngrahasiaake sapa sira ing ma. Asrarta kang ngumpetake sapa sira ing ma. Asrarta kang ngumpetake sapa sira ing ma. Wa azyanu malan luweh indah-indahe barang. Zain iku kan anu perhiasan indah. Wa azyanu malan indah-indahe barang azharta kang ngetokake sapa sira ing ma. Azharta kang ngetokake sapa sira ing ma. Azharta kang ngetokake sapa sira ing ma. Wa afdalu malan sak unggul-unggule barang. Unggul ora B. Umbul-umbul kok RT urusane. Yo Pak RT, iso kenang-kenangan kelas 3 umbul-umbul Al-Fatah. Kena terus we. Oh iya, hari Sabtu karena ngiling RT hari Sabtu ada disinfektan, enggak tahu masuk pondok apa enggak ya dari kelurahan. Oh. Aja modus ketemu Pak Amu ora oleh. Physical distancing, harus harus jaga jaga jarak. Pisoi, Pak, aku nek nyedak-nyedak. Ojo rene-rene ngono. Dasar anak kualat. Wa afdalu ma unggul-unggule barang iddakharta kang nyimpen sapa sira ing ma. Iddakharta kang nyimpen sapa sira ing ma. Kalau dukhron pakai dal tambah dal itu artinya persimpanan dunia. Kalau dal idzakharta simpanan akhirat. A'ana muga-muga bantu, a'ana muga-muga bantu na ing kita, a'ana muga-muga bantu na ing kita Allah sapa Gusti Allah, Allah sapa Gusti Allah wa iyyaka lan ing sliramu, wa iyyaka lan ing sliramu alaiha ing atase takwa, alaiha ing atase takwa. Wa aujaba lan muga-muga mesthekake sapa Gusti Allah, ora majibake, mesthekake. Wa aujaba lan muga-muga mesthekake sapa Gusti Allah lana kanggo kita, lana kanggo kita walakalan kanggo seliramu sawabaha ing ganjarane takwa, sawabaha ing ganjarane takwa. Ada seseorang menuliskan surat kepada saudaranya. Isi surat bagus. Begini bunyinya. Usika bi taqwallahi ta'ala fa innaha akramu ma asrarta wa azyamu ma adharta wa afdalu ma takharta. Aku berwasiat, aku berpesan kepada kamu, jagalah ketakwaanmu kepada Allah. Selalu takwa baik dalam waktu yang terang-terangan di depan banyak orang atau aku sendirian. Takwa itu apa sih? Nah, khotib-khotib itu apa biasanya? Bifi'li imtithalu awamirillah wajtinabi nawahihi. Nah, Pak Fikri biasanya. Nawahihi, nawahihi. Jadi melakukan dan ngono kok. Aku elingku ngono nek Pak Fikri ya. Kena terus itu iki. Siapa dalu jadi anu pelebur dosa, nyenengno wong akeh. Sing disenengno akeh dosane padha wae asline. Jadi takwa itu secara singkatnya itu melakukan semua perintahnya Allah dan meninggalkan segala larangannya. Iku tok. Ngono kowe ke salat nglakoni perintah, kowe ninggalno pikiran kotor, meninggalkan larangan, itu sudah termasuk takwa. Jadi ini belum setengah takwa nih misalnya gitu. Takwa itu oh ini gampang. Takwa itu gampang ngomongnya. Ngomongnya gampang, teori ini gampang, melaksanakan perintah, meninggalkan segala bentuk larangan. Tapi yang maksimal, lakoni yo nglakoni, ninggal yo ninggal. Nah, sementara iki nang wong ora lakoni yo yo, ninggale yo sithik-sithik. Ninggale sithik gitu loh. Paham enggak? Ninggal yang dilarang tuh sedikit. Dilarang ngapusi, ngapusinan. Dilarang ghibah, sak majelis wis wong pira sing kena. Delok tak sak majelis iki mas wong pira. Mas Taklim sing ra ono kena kok. Ayo gumun lah Bu Susi barang. Apa salah mereka itu? Itu kan belum takwa kita itu ya. Ayo sapa meneh? Akeh ya, kena kabeh wong-wong iki. Nah, Pak Agus kena kabeh. Banyak orang yang sudah kena di satu majelis itu. Dan kita merasa takwa gitu loh, kan aneh. Orang oleh ghibah tapi sesak majelis ghibah wis wong akeh. Dan merasa bertakwa, aneh banget itu. Iya. Ya, kalau namanya takwa itu ya bener-bener majelis taklim sing tenanan ora ghibah rono rene wis. Muhasabah awake dhewe. Wedi karo Gusti Allah temenan. Kalau kita ini yo nglakoni apik, yo nglakoni elek gitu loh. Ya sebelum takwa sepenuhnya. Kenapa harus bertakwa kepada Allah? Ini nah besok wae lah. Muga-muga ono umure untuk kembali kepada Allah kita ya. Aku yo ngene padahal lho pondok era. Baca kene nek omah kudu kok piye ngono lho. Eh? Era? Ketemu mbek ibu dijak ngrumpi ya ta? Eh ta? Ya ora, era, ayo, ngono kok arep takwa. Ngono kene ora iso takwa meneh ndek omah, malah tambah suudon meneh itu. Melaksanakan perintah iki rada gampang, nek meninggalkan larangan lho susah minta ampun itu. Terus kenapa harus bertakwa kepada Allah? Fa innaha akramu ma asrarta. Karena itu adalah takwa itu sebaik-baik atau mulia-mulia barang sesuatu yang kamu simpan di dalam hati. Ora kok ketok-ketokno, wah aku ki takwa. Ora usah ngono. Kalaupun diketokno wa azyanu ma adharta, dan itu adalah seindah-indah perhiasan yang kamu perlihatkan kepada orang. Wong takwa itu ketok banget ngene yo atine. Atine ketara dhek itu takut benar kepada Allah. Yang kedua, ketika orang yang bertakwa sungguh-sungguh ketok di amaliyahnya. Amaliyahnya yo salat, yo menjaga perasaan orang lain, ngomongnya halus, pikiran kotor rak metu. Ya. Jadi dijogo lesane barang, orang ngomong susu ae. Iki malah ngomong nang alim. Alim apa iki ndak? Malah ngomong nang Mas Alim. Ya ta? Jadi takwa iku ngono, dijelekno yo apik, diketokno yo apik. Wa afdalu maddakhata, dan sebaik-baik harta yang kamu jadikan simpenan. Artinya simpenan di dunia. Takwa ini mbok gawa terus sampai saat matimu ketika di dunia, itu adalah simpenan untuk akhiratmu. Besok pahalane gede. Pahalane gede nek karuan. Wis iku kanggo takwa tok. Makane wong turu tok iso dadi bertakwa itu juga bisa. Kan sering kita ceritakan, pe turu krana ninggalke perkara sing haram, jangan-jangan itu takwa yang sejati kan gitu kan. Nah, itu yang membuat kita musilun ilal jannah, bisa menyampaikan kita kepada surga. Nah itu takwa. Tapi dan konsepnya itu mudah, tapi apa implementasinya atau mengaplikasiannya di dalam kehidupan itu susah. Kayak mau ketoke kita takwa tapi satu majelis wis kena kabeh iki bae wong akeh. Meneng omah wis ra trimo ngrumpi tangga tok. Dulur melu di gibahi ya. Ayo kabeh kena. Ayo, iku wong ora usah ado-ado ning ngene pondok masalah pakanan digibahi sak pondok kok ya. Apa naga, biyen-biyen kering naga barang ya. Barang lho, barang tak diutek mbok gibahi lho. Bar yo mbok pangan iku lho gumun. Ah, oke kabeh mbok gibahi kabeh. Berapa dosa yang telah kita lakukan itu lho. Ngono kok ngaku-ngaku takwa. Ya member Gusti Allah nibakno azab kan ngono. Lesanmu takwa tapi kelakuanmu lho. Ayo. Terus a'anallahu wa iyyak, semoga Allah membantu kita dan kamu untuk bisa selalu bertakwa dan memastikan bahwa kita mendapatkan pahala dari takwa. Takwa iki gampang, itu tinggal turun niat takwa kepada Allah, insyaallah bisa. Jadi ngamalmu salat, tangi zuhur, tangi salat terus turu meneh, itu bisa jadi takwa. Jadi itu tolong dilakukan ketika pas puasa. Jadi puasamu itu bernilai ibadah banget gitu loh. Kan kita udah mau puasa, biasanya kan turu kan karena puasa ngeleh, ngono ta, alasannya yang sesimpel itu. Kita tambahi karena niat takwa kepada Allah. Jadi besok ning akhirat amalmu apa takwa? Apa piye? Carane besok ora turu ngono. Jos ya. Jadi besok diwehi mes khusus. Takwane wong sing turu. Kamarnya orang-orang yang tidur ya Allah. Wa kataba lan nulis surat Ali bin Abi Thalib, tambah satu ya. Wa kataba lan nulis surat Ali bin Abi Thalib sapa Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Karamahu. Karamah muga-muga mulyakno Allah sapa Gusti Allah wajhahu ing praupane wajahe Sayyidina Ali. Hati-hati lho Kram, jenenge wis Akram yang medeni. Nek rainem besok jungkel ya ora. Ya iya, jungkel lak kanca-kancamu do seneng. Menaiki sing ngenteni. Ngenteni ning ngisor. Ila sidiq ila sadiqin marang kanca lahu keduwe. Sodik apa nek? Ya kan wis kena meneh ta, ono wong digibahi ngono. Iku wis sing ketar-ketir arep njemput anake sapa ora. Ila Sodikin marang Pak Sodik. Ila Sodikin marang kanca. Ila Sodikin marang kanca lahu keduwe Sayyidina Ali. Isine surat amma ba'du anapun utawi sakbadane muqaddimah. Fa innal karima mongko setuhune wong kang mulya. Rungokno kra. Jenenge mabot iki. Iki amalane wong mulya iki deloken. Fa innal karima iki pas padha akram ora iki. Fa innal karima. Bersyukur masalah iki, tapi bersyukure pas apa ora iki. Fa innal karima mongko setuhune wong kang mulya yaskuru iku bersyukur. Sapa karim? Iya. Delok pas apa ora? Yaskuru iku bersyukur sapa karim nyukuri matur suwun. Bersyukur sapa karim matur suwun sapa karim ma ing barang lam yakun kang ora ana apa ma. Mensyukuri hal yang tidak ada. Nah iku akram iki. Mbok iki padha mek akram ora ya. Ya ya delala ya. Berarti nyen wis tanda-tandane wis ketok ya. Mulai ketok kewaliane, satu alamat ya. Aduh, aduh. Fa innal karima mongko sedune wong kang mulya yaskuru iku bersyukur sapa karim ma ing barang lam yakun kang ora ana apa ma. Walaim utawi wong kang laim, laim ku ya wong elek. Kakean maido. Nah, tukang maido. Oh, iku naim ora laim yo. Naim mah orang biasa. Walaim utawi wong kang kakeh maido, tukang maido. Yakfuru iku kufur. Kafir nggak apa-apa. Ngingkari ya intine. Yakfuru iku kafir ngingkari sapa laim, mengingkari, paham ya mengingkari. Yakfuru iku ngingkari sapa laim ma ing barang qad kana kang wis ana apa ma. Qad kana kang wis ana apa ma. Wassalam. Jadi Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah menulis surat kepada Sodik. Ora Pak Sodik ke Tegal ya ra, beda zaman ya. Ono, sapa nek sing candi? Tukang pijet. Lho kan tukang pijet iso dadi bahan lho kowe. Di mana letak ketakwaanmu ini? Wis ngewangi kowe nek kesuliyu jek omahe kowe ya Gusti, Gusti. Ya ora Pak Ali bul melu-melu. Ya Allah, ya Allah. Kare member Gusti jenengan ngadep kok ngomong ngene iki. Ya. Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah menulis surat kepada seorang temannya. Isi surat adalah sesungguhnya yang disebut orang yang mulia, orang yang memiliki kemuliaan yang sejati adalah orang yang pandai bersyukur, pandai matur nuwun senajan barangnya gak ana. Senajan barangnya ora ana. Ngono lho maksudnya. Ora sithik-sithik bersyukur ning nek mudeng karepe syukur apa ora. Jadi ngene, wong mulya iku ini kalau hubungannya dengan Allah. Ketika dia berdoa itu sudah bisa berdoa pun sudah bersyukur. Iso ngibadah sudah bersyukur. Mensyukuri keimanannya, mensyukuri ta'abudiyahnya, mensyukuri penghambaannya kepada Allah. Walaupun doanya enggak dikabulkan, tapi dia dengan berdoa meyakini doa ini adalah ibadah, dia bisa bersyukur iku wis mabi. Nah, iku orang mulia. Ngono durung diweki kok wis nganu bersyukur, Masya Allah. Ngono lho. Iki mbok tandane akram termasuk siji ta ora ya Allah alam iki. Bersyukur sing model apa kowe? Ya, ya mensyukuri apa yang belum ada gitu aja ya. Jadi matur nuwun kepada Allah senajan Gusti Allah belum memberikan hal yang kita inginkan. Nah, iku karim temenan. Ya Allah Gusti matur suwun dinten iki kula saged sujud dumateng panjenengan. Wah koyo ngono iku apa ana model ngene iki? Watake ana tapi ndelik-ndelik iku mau. Mbok akram mbok sapa iki koyo ngono iku ya. Iki ngono tak Jul. Tas sujude gremeng Jul. Kayak sujud tapi hatimu gremeng iku ora dudu karim iku ya. Nah. Itu kalau hubungannya dengan Allah. Tapi kalau dengan manusia ya berarti dia Pinter kalau dia berbuat baik kepada orang ya, apa artinya, ada seseorang berbuat baik kepada kamu, kamu bisa mensyukurinya, kamu bisa matur nuwun. Aku sih kancan kan kene, kayak misalnya ibu-ibu mbok sabrangno, ngene kan, ibu-ibu mbok sabrangno. Wong iku matur nuwun mbek kowe, "Ah, mboten usah matur nuwun, Bu, biasa mawon." Nah, iku termasuk orang yang mulia sampean. Itu padahal kita duwe opah apa-apa. Bu, nek asline kowe modus ya wallahu a'lam ya. Modus digawakno belanjaane. Jadi orang yang karim itu walaupun tidak ada barangnya, walaupun belum ada wujud barangnya, belum ada wujud yang diinginkannya, itu sudah pinter matur nuwun, apa meneh nek ana, ya. Maksudnya ngono, apa meneh nek wis ana barangnya, wis ana jasane, itu malah lebih pandai matur nuwun lagi. Nek wong karim ketika tidak ada bisa matur nuwun, apalagi kalau sudah ada, matur nuwun double gitu loh. Dia matur nuwunnya double. Jadi ngapikine orang-orang matur nuwun dua kali ndak, masih yo matur kene duweki kopi, nek wong karim temenan yo duweki kopi karo duite ngono. Nek wong karim temenan. Iki contone wae. Sementara wal-la'im itu siapa? Orang yang tukang maido itu siapa? Yakfuru ma qad kan. Dia itu selalu mengingkari, selalu maido barang sing wis ana. Sing wis ana iki dipaido, apa meneh nek ana kan gitu kan. Nah, sing wis ana dipaido, apa meneh sing ora ana. Ya misalnya apa ya? Maido barang sing wis ana. Ya misalnya sono telo, telo digawe kayak nyemek kayak kolak ngono iku biyen biyen sadurunge ana corona. Lah, jajan kok ngene, mesti ngono, mesti ngono. Nah, sing iki sing gawone Mas Umam. Iki sing gawa pakane Mas Umam ya, Mas. Mesti jo gremen nek sing gawa Pak singkonge kok pakane Mas Umam yo gak? Ora saya mah hewa kowe. Soalnya kok barang ngireng ngene. Gremeng ora iku? Gremeng ora, jujur, jujur. Aku ngono soalnya. Makanya pernah request, "Mas Umam, daripada dibikin gitu mending digoreng aja, malah luwih enak," kan ngono. Saya tahu itu berarti kita masih laim, masih belum bersyukuri, itu mengkafiri. Diweki kok sik ribut ngono lho, maksudnya iki ngono. Wis diweki kok ijek protes. Kaya kowe ngono iku biyen digawekno apa, kering naga ngono iku. Wis ana karek mangan ijek mbok itu, pakanan model apa kowe ngono. Nah, itu kafir kowe, kafir. Kafir itu bukan berarti kafir keluar dari Islam, tapi tidak pintar bersyukur. Makanya ada kufur nikmat, tidak bersyukur. Ngapurane Mas Umam ini cetok-cetokna sapa meneh? Sapa kaya sing gaenane nggawa masuk Mas iki sapa? Vicky kae. Karena biyen bang sing tak maido kuwi ta sapa ya, Mas ya? Ki daripada nggawa roti Hans mending nggawa Joni. Kowe ngono nggone ra? Daripada nggawa Hans iki mending nggawa iku wis termasuk kafir aku waktu iku. Lah piye ora dipangan ya? Ndokne bocah menen ada dakik dia asline. Nah, jadi ngono. Nek tuku sing Joy ta aja sing Hans, nyebut merek lah tanpa sensor. Itu. Aku nek maido ijek apa namanya? Ijek kafir. Makanya kita masih jauh dari kata sebutan orang takwa itu jauh. Nek Mbah Arwani beda, Mbah Arwani beda. Pernah ceritanya diaturi undangan, tekan kono ora diweki apa-apa. Nek kowe kan wis gremeng iku. Undangan ora ono pakanane ngono. Makanya setiap undangan yang masuk ke saya itu kanggo bocah-bocah, "Ih, bisa wae napa, sing penting pakanane akeh, Pak." Aku mesti ngono. "Sing penting pakanane akeh, aja pelit jenengan," aku ngono. "Lho, pun makanan tok?" "Nggih, saestu, nek ana duit iki malah fitnah, mending pakanan ae," aku muni. Fitnah, ana duit iki rebutan wis suwe. Ini makanan makan bareng-bareng. Kaya gone sabik ngene iku los ngono. Ngene sabik neh. "Bek, kapan ngundang neh, Bek? Besok neh ra apa-apa, Bek." Tapi meh katam ya, meh katam ya. Pun katam karek bacaane ta iki. Jadi seminggu ngedur iki ngeterno jajanan terus. Nah, itu kan ngono. Ah, kok sampai mana kok tekan pakanane sabik iki mau. Alah bolah, pokoknya intinya seperti itu. Nek wong apik iku pandai, orang yang mulia sejati itu pandai berterima kasih. Kalau orang yang tukang maido itu tidak. Pandai berterima kasih walaupun kenikmatannya sudah ada di depan mata. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, wallahu alam.